Injih Pak Dalang. Mas Dalang ya ini ya. Sugeng dalu, salim dulu kayaknya ya. Sini udah jomblo apa belum? Loh. Iki lho. Iki lho. Lah ndi kuwi? Kasur karekan. Lah kuwi tulisannya Rondo Semanu. Kuwi mbokku. Injih selamat malam Mas Dalang, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah Mbak Anting sehat wis pokoke disehat-sehatke. Pripun? Kabare Kang Rama sehat? Alhamdulillah sehat selalu. Injih kula ngrungokne Pak Mas Dalang niki lho saya suwe saya misuwur, saya dhuwur jenenge. Ya muga-muga tetep lembah manah nggih Pak De ya. Nggih sehat selalu pokoke. Aja lali weh-weh karo sindene iki penglarise panjenengan. Nek anu kok Mbak. Niku kasih pun numpuk nganti mbludak ning kula yoga mboten tau ngrusuhi kasih. Oh, berarti iki sinden tuh berkuasa ten mriki Pak. Berarti wong wedok iki luwih ungkul saka wong lanang. Oh, neng ora mung neng kene neng endi kono iya wong wedok iki menangan. Bareng wis nesu-nesu karo aku. Ngapa? Nek serampat ki mbok yo dindeke mbangane kendangmu tak usungi tak go minggat. Oh. Sapa kuwi? Lek Winarno. Oh iya. Kula ki diaturi jumeneng sisan dene Mbak Anting. Iya. Weh, udu serampat. Lah apa sepote? Kodok apa Kebo Giro? Oh iya. Disepote Kebo Giro. Ora sida serampat Kebo Giro wae, Mas. Iya, mangga Mas. Mangga Mas Gareng. Mangga. Ayo Karang Sarimbit. Pinanganten Sarimbit. Mlebat wonten ing wewengkon. Arsa minggah wonten ing Sasana Laya. Sasana Rinengga. Arep pepeh. Pinanganten putri anggandeng wujudipun luwak anyang-anyangen. Kok ngawur? Lha. Kok ora terus kegah ndak tuman aku. Para tamu menika ingkang sinebat luwak anyang-anyangen gandeng widodari. Nggih. Kek ngendi kok, Mas? Kek mantene gek omong. Gak omong. Saurunge sungkem gek omong. Omong. Manten. Dikane sikek Kang Mas. Piye? Digejo sikek kaya. Manten niku ora entuk omongan, Mas. Lah kok Ora entuk omongan kon meneng manut karo protokol. Lah entuke ngapa? Entuke Engko ngapa? nek omanten ki omongan engko malah kena sawan manten. oh ngono. Heeh. Oh wengi nek turu ora iso omongan isone mung sawan manten. Astagfirullah. Kuwi ngapa? Kok terus rono lho jenengan iki? Kena sawan manten. Lha sawan ki ya ora ngono, sawan ki marake awake adem panas ngono kok biasane kok. Sawan ki dhewe-dhewe Mas Yusuf. Piye? Enten sing sok mriyang, enten sing sok step. Enten sing sawan ki ra iso omongan. Isine mung ngoten niku. Kok gek mengi kowe? Ilo-ilo Jawa kuno ngeten iki. Nek dadi manten ki ora entuk omongan. Oh, ngaten. Nggih. Karo meneh kok manten kok dicandra kaya luwak anyang-anyangen. Malah seneng lah aku. Lah kok iso? Lah anyang-anyangen ki delok-delok cerit malah penak lho kuwi. Delok-delok ngecerit. Malah sehat kok karena minum biomoringa.
Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mas. Dalang idolaku, cintaku, sayangku. Dalang bestiku. Nggih, matur Sugeng nuwun. dalu. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Kalih rencang niki. Menika Nggih. injih Pekatik Mas, pekatik kula sing tukang ngeritne ingone niki. Oh, Niki ngaten. kula layang kumitir. Nggih. Lah niki setane. Kowe Aku layang kumitir. Lah aku? Setane ngono. Nggih, Layang seto. kanca. Nggih. Kanca, sopir pengen dagel. Wah, nggih bener. ya men melu Mergo kondang kaya niki. ngepaske wong niki metune kebo giro mosok arep ora enek sing nyucuk lampah. Oh, lah nggih. Nah. Lah pas niku nggih. Kula paske. Ning nek biasane nek cucuk lampah ki ikete nek motene kae kok Mas. Niki. Nggih. Niki kudune. wau jane enten motene. Nggih. Niki kecantol enten mriku keri Mas. Dandan teng mriki le Mas Yusuf. Nggih. Dalem sing kaya rumah sakit niki. Kok rumah sakit kepiye? Sak omah ki putih. Cete, kabeh. cet. Kaya rumah sakit tenan. Nggih. Nganti teko nggon kamar mandi niku ya cete putih. Bareng kula nguyuh niki ketok ireng banget nggih kula niku. Sakit putih cete. Sakit putih kamar mandi. Ya, nggih. Daleme. Ki sowan teng Karangsari Mas Gareng. Injih wonten Karangsari nderekipun mertani Wedo mertani. Mertani. Wido mertani. Kapan ewon ngemplak Kapan ewonipun Sleman. ngemplak Sleman Mas Yusuf. Nggih. Mas Win. Nggih. Merti nonon. Nggih Mas Win nggih. Oh nggih Mas nggih, Win, nggih. Mas Nggih, Win. nggih. Merti dusun J. kangen karo sing jenenge wayangan. Wis suwe banget kene iki ora wayangan. Lah iki lagi diadani wayangan meneh. Perdana. Muga-muga iki tembunge awal bar wayangan iki tahun ngarep tetep wayangan seterusnya. Amin, Tepuk amin, tangan amin, kangge Tepuk warga tangan masyarakat kangge Karangsari. Luar biasa. Mula Wah, diarani Karangsari. K. K kuwi kangen karo endahe budaya sing arane wayang. Kuwi K. hebat. Rangkaian acarane wis dimulai saka wingi, ziarah kubur terus ana sing jenenge solawat Badui. Tan Badui. Wih. Terus iki mau kira budaya. Nah. Terus wengi iki wayangan kuwi rang. Nah, terus sayuk rukune warga masyarakat pinangka persatuan lan kesatuan ditengenke beda pendapat ora pegat, beda penemu ora padu, beda pilihan ora rusak sing bebrayan. Tepuk tangan warga Karangsari masyarakat. luar biasa. Ri nenggo dalang kondang Ki Yusuf Ansor dagelane gareng tralala. Karo Kowe ra katut. katurno. Kowe iki anggarane sapa aku ra mudeng. Aja ngrese kowe. Ya anggaran go tuku solar ngono rak ya paling. Ayo yo piro-piro ta. Mboten Mas. Ora apa-apa iki ben melu kok ya Mas Gareng. Nah, nggih. Ben melu mbangane bisa nglondang. Lah nggih. Ha nggih. Mula Ora perkara duit, ora perkara Lah, nggih. anggaran. Saru, nek Sing nderek. penting ki nyengkuyung karo Mas Nggih. Dalang. pokoke nek nderekke Mas Yusuf iki kok hitungan nggo duit kuwi wah kleru. Saru. Kaya kok nganti buka-bukaan amplop ku ya saru. Saru. Apa meneh kok enek panggung kuwi kok ngrembug duit ngrembug bayaran. Utawa ning panggung kok mikir bayaran kuwi saru. Wis ben ora usah dipikir ben dipikir panitia. Ora wurung ora ya ming ngono ta jenengan. Tegese niku sing dirembug niku ayo bareng-bareng ndongakne Karangsari. Monggo dongake riyen. Dongane. Wekdal sak cekapipun monggo. Warga Karangsari dongake. Matur nuwun Nggih. wekdalipun Pak Protokol. Lho kok Lho, lah aku mau rene sing nyondro repeh-repeh mau sapa? aku Lho nek manten iki nek sing tukang nyondro kae apa jenenge? MC kok dalang manten kok ya. Lah nggih ning nggen kula lak protokol. Kok iso? Lho bahasane protokol manten. Nek ten mriki dalang manten. Nggih. Dong ora. Ora. Cara. Mula Lah, kula iya. dongake warga masyarakat wonten ing Karangsari pinaringan ayom lan tentrem. Amin. Lebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Amin. Pinaringan dirga yuswa umur ingkang manfaat rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Allahumma amin. Warga masyarakat sedaya pinaringan keselamatan donyanipun lan akhiratipun.
Amin, amin, amin. Lestari anggenipun ngrungkepi budidaya, anggenipun nglestarekaken tradisi lan budaya. Amin, amin, Mugi-mugi sedaya pinaringan keselamatan, slamet sing ditanggap, slamet kabeh panitiane, slamet kabeh para warga masyarakat lan penonton. Amin, amin, amin. Sing bakul. Sing bakul didongake kulak murah adol larang bathine akeh. Sing loro. Sing loro bar ditanggapke Mas Yusuf Ansor langsung iso mari. Amin. Dungane sing komplit ka? Tambane apa? Apa? Tambane sing loro apa gen gampang wae. Ora paling ngene. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kintir keli kesentir kecemplung kedhok kali bengawan keseser werambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati dodoloyo tulak sawan Bali dalan. Masyarakat kabeh sehat jasmani rohani Allahumma Amin. ora ana sing sakit Allahumma Amin. Upamane ana bar ditanggapke Mas Yusuf pinaringan sehat Allahumma Amin. Tombone mayar ora usah dadak nang rumah sakit guwak-guwak duit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditapeli njet mampet dibrudur lengopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan sodok kawak sapu gerang godho mendak sengkala Nyimpan. rawe-rawe rantas malang-malang Putung. Tuntas. Purwokantine iki ngono. Tuntas. Ngono, aku radong Purwokanthi. Tuntas. Ngono-ngono kuwi kok ya. Golek sing iso ngujumne kondangan lak ya mung ngene. Nggih. Sungkem lan bekti kula Pak Duko. Pak Duko. Piyayine isih enem. Cek nom. Pomo kuwi nyambut gawe lagi rusa-rusane lagi mempeng-mempenge Lagi mlaku semangat, ya lagi semangat. banter-bantere. Nggih. Semakin maju di bawah kepemimpinan Pak Duko. Inggih menika Pak. Ayo sapa? Sampean ditanggap rene iki kudu ngerti karo sing nanggap. Ayo. Aku ora arep ngandani iki. Nggih menika Pak Rianto. ya Komplite. Pak hamba Allah. Kok Mbak Allah. Sing cetha. Lah sapa asmane? Pak Ahmadi Rianto. Pak Ahmadi Ya Rianto. Pak Ahmadi iki lah ya hamba Allah apa udu? Lah iya. Lah nggih kandhane ya Pak hamba Allah. Muga-muga pinaringan kegiatan lahir batin sing nata masyarakat menghantarkan masyarakat semakin maju. Amin, amin, Sukses, amin, sukses dan sukses. Amin. Amin. Sungkem amin. bekti kula ugi dumateng Pak Lurah, Bapak-bapak pejabat kelurahan, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas, Sugeng Lenggah Sekeco ya Kang Gareng kabeh padha rawuh. Kabeh rawuh nganti parkir wae kewuan kula wau. Ing mriko Mas, parkir mriki riyen mlaku dugi mriko lho. Kula ki bintang tamu ora urus. Malah koyoke mau jenengan diarahke parkir ning seturan ngono kaya mau. Mboten terus akhirnya dibeto mriku. Oh mriku. Dadi lan ngerti situasi kondisi ana ing dukuh Karangsari. Ternyata mriki wargane perkotaan, Mas. Lah iya. Wah nggih. Kutha ora enek kok jeneng pembangunan utawa omah ki ora gagah ki ora enek mesti gagah kabeh. Malah dalane alus wah nyenengke sanget. kabeh duwe kos-kosan. Lah Wah saben omah ana kos-kosane. kae iki perumahan kok kos-kosan dengkulmu amblek kuwi. Perumahan. Oh perumahan. Ngawur kok kos-kosan. Nggih. Wonten wah tegese masyarakat mriki menika pinaringan rejeki ingkang kathah. Kula nek nganti kok pendak taun ora disyukuri rejekine lumantar wayangan bersih dukuh niku ya ora sae. Apa? Ya kene. Apa mau? Bersih apa? Bersih dukuh Bersih dusun. dusun. Lah Pak Dukuhe resik terus rasa dadi resik wae. Maksude nyukuri niki lho. Pedukuhan iki lho. Ora melu rong dina wetik salah terus to. Ya aja ngono to Mas Gareng. Wong ki anggone salah lan luput paribasan mangan wae nganggo kecer sak lembut-lembut angin mesti nggawa bleduk tidak ada manusia yang sempurna. Bener. Nggih ngoten Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Muga tahun ngarep tetep wayangan. Dalange ya tetep iki. Amin. Tetep Mas Yusuf. Dagelane ya kuwi. Tetep Mas, tetep. Nggih, ning ora ngajak kowe. Aku dijak. Jaken to. Nambah-nambah ya anggaran ae.
Ora dadi ngelongi jatahe kan. Mboten Mas. Wong tegese mung pengin srawung, pengin kenal, Nggih. pengin ngrembakake budaya. Tresna karo budaya. Lah nggih. Sin. Ki temanten putri diaturi jumeneng. Temanten putri. Nah, iso ora kok kok sik Amit Sewu kuwi urung apa-apa kok wis ki dinai Hansaplas ki ngapa to kuwi? Jumeneng Mbak Anting. Anak wedok. Nggih. Kodhok ngorek Mas, kodhok ngorek Mas, kodhok ngorek. Ayo. Ayo. Sagung tamu kakung miyang putri ingkang minulya ing budi, tata cara panggih manten nuli pareng badhe kawiwitan. Lon-lonan kowe iki mantene kok malah. Aku ketemu karo Arep sedulure. ditemokke kok malah. Manten kakung lan manten putri Gia lumampah lon-lonan repepeh tindaknya temanten sarimbit saya caket manten putri mbalang sandal dateng manten Hei. Gantal. non Gantal. gantal apa sandal Gantal. oh gantal Gantal. oh gantal kok nduk gantal saya caket apa gut catur netra tangkep asta lumaksana sang juru panggih Ki Lurah Nalawi Gareng nuli pareng badhe manggihaken temanten sarimbit menyan. Oh ya, cara-carane ngono. Salam. Wah, bapakmu mambu pete. Menyane merek Melanding. Melanding. Salam. Aduh. Kolu menyane kolu. Purna ngenya tangkep asta era globalisasi zaman modernisasi endi manten sing melarat wajib sungkem karo sing sugih. Kewalek kok. Purna manten kakung sumungkem dateng manten putri nindakaken adat widi-widana ingkang maksih lumampah wonten ing Karangsari nggih menika midak antiga kuwi ndok-ndoke pidakan nduk. Kodar. Midak antiga niku Dibuka. pidak ndok. Terus pecah ponangan tiga raos nep ing padaran. Nganten kakung dipun kanthi dening manten putri Hubungane ya apa? lumaksana. Iya. Lon-lonan lumaksana ki mlaku ngono lho mlaku. Bareng tumuju rono cerot. Tumuju dateng Sasana Laya. Wah, Lho piye to Sasana. jane sampe dadi protokol iki? Sasana Sasana rineng kok. Lah nggih. Nah. Kan nek nggen kula ngubungi kuburan sik lagi tengen. Nggen kula. Baleni. Aja to padake kok. Sing bener. Repepeh lon-lonyan tindaknya temanten sarimbit parang tumuju wonten Sasana Rinenggo. Nah. Ngono nek. Sakwusnya dumugi wonten ing Sasana Rinenggo manten sekalian badhe sungkem dateng Keng Rama kalian ibu. Nyun pangapunten para tamu. Awit ibunipun nembe kemawon pejah. Loh, mbok sing sapa? Sungkemipun cekap kalian Keng Rama kemawon. Oh, nggih. Nggih. Kawiwitan manten kakung langkung rumiyin sumangga sungkem dateng Keng Rama. Tak dongake lepas soparanmu karo kuburmu. Sing apik to dongane iki sing apik. Lepas to. soparanmu sing golek sandang pangan. Oh. Jembaro pengalamanmu, jembaro wawasanmu. Oh. Diakuwa karo pangeranmu nek kowe iki umat sing apik. Oh, ngono. Kana pindah rana. Purna nganten kakung tumuli nganten putri. Anu bapak udunen kok. Nduk. Gak menak udunen. Kok enek ngono lho, jane kok pas aku. Bapak. Kula nyuwun pangestunipun. Udah. Kula niki sampun ajenge krama kalih bayi bajang niku, Bapak. Anu kok dipasang sisane. Kowe tuku aja ganggu Pak. Iki lah karo ndongake anak. Oh, iya. Iki lagi sakral. Kowe tuku rokok kono sik ning Wong pondok. sungkeman kok masang ini. Nggih, Bapak. Nduk. Pun Bapak. Aku Ayo larang to, tepat. Bapak. Aku ora rangkepan, Nduk. Aja mbok ngonoke. Mlotrok. Wong ra Sing ketok. sabar ngadepi bojomu, sing kuat ngadepi bojomu. Tak dongake omah-omahmu bagya mulya ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa ki tegese ra duwe dengo-dengo.
Iki jane Bapak Duraka iki. Donga kok ora ono apa-apa. Demlarat banget kok. Pun Mas. Dongane wong tuwa ki sok kleru kok Mas. Kula mben iki ya didongake, muga-muga omah-omahmu ora enek apa-apa. 20 taun omah-omah belas ora iso tuku apa-apa. Malah bojo minggat Mas. Pun. Teras saiki entuk bojo nom. Alhamdulillah. Wah, Mantap. gedhi kok. Inje Pak Dalang. Mas Dalang ya ini ya. Mbak Sugeng Ante. dalu, salim Inje. dulu kayaknya ya. Iya. Sini udah jomblo apa belum? Iki lho. Iki lho. Ganti kuwi. Kasur karekan. Lah kuwi tulisannya Rondo Semanu. Kuwi mbokku. Inje selamat malam Mas Dalang. Inje. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah Mbak Anting sehat Nggih. wis pokoke disehat-sehatke. Pripun? Inje. Kabare Kang Rama sehat? Alhamdulillah sehat selalu. Inje kula ngrungokne Pak Mas Dalang niki lho saya suwe saya misuwur, saya dhuwur jenenge. Ya muga-muga tetep lembah manah nggih Pak Deo. Nggih sehat selalu pokoke. Amin. Aja lali weh-weh karo sindene iki nggih. penglarise panjenengan. Ning anu kok Mbak. Niku kasih pun numpuk nganti mbludak ning kula yoga mboten tau ngrusuhi kasih. Oh berarti iki sinden tuh berkuasa ten mriki Pak. Berarti wong wedok iki luwih ungkul saka wong lanang. Neng ora mung neng kene neng endi kono iya wong wedok iki menangan. Apa iso mbuktekne nek wong wedok iki luwih unggul timbang wong lanang? Ya wong lanang iki gagahe kaya ngene kok. Ya ora iso, wong wedok nek ndine sampeyan iki pacakan iso kaya ngene, sampeyan iso rezekine lancar. Mergo dongane apa? Wong wedok sampeyan dilairne saka sapa? Ibu wong wedok apa duduk? Wong wedok. Lah ning sponsore tetep wong lanang. Wong wedok ora ana wong lanang ya tetep gagah wong Sing ngomong lanang. rasa wong lanang ki sapa? Lah piye? Ya tetep rasa wong wedok. Sebabe Wong wedok iki paribasan tembunge lho ya. Iya. Kuwi paribasan gendong gunung nggawa nyunggi gunung wae kuat kok. kuat to. Lah wong lanang iki gur nggawa manuk wae dikarpeti karo Iya. nengane kok ya. Tetep rasa wong wedok ngono kuwi. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ketemu anak wedok. Inje, Iki Pak mau De. mlengki aku karo Anting nonton Pak Yusuf Ansor, Mas Yusuf. Nggih. Mas, Agek nggarap wayangan sore mau. Wah, hebat ya. Hebat tenan lho niki, calon dalang luar biasa niki Niki sesuk. wis dalang ora Oh, calon. ora maksudnya dalang. Iki wis dalang iki ora Ora calon. Iki wis calon luar dalang biasa. sing sukses, bener-bener sukses lho Pak De. Iki wis sukses. Yo luwih neh, sukses neh. Ah, tegese iki ketrima. Oh, keterima. Inje. Mergo satu-satunya yo ora kok kula ki peh suwita rene terus apa tegese mlitur tembung sing apik ki ora. Pancen Pernyataan. ngakoni nek nanggap Mas Yusuf ki sabubare nanggap Mas Yusuf ki sing nanggap ki bakale berkah barokah oke. Rezekine Amin. lancar. Nggih, mergo dalang iki isih resik, isih suci. Bener. Dalang siji-sijine sing urung tau kambon wedokan iki yo. Oh iki. Iki malah ora percaya. Mas. Mas Gareng, Dalam. jenengan bener ngendika nek ora kambon. Nggih. Ning ora tak ambu ming ayo kek. Niki dalange sik resik dereng kambon wedokan, dicampur dagelane wis. Poel. Oh, weh. Ora apa-apa. Berkah sih do berkah apa ora? Berkah. Berkah. Tetep berkah. Berkah. Tapi dagelane Berkah. berkah. lah kok iso. Aku ya tetep berkah to, Nduk, ya. Rombongan kok ya. Nggih. Nggih. Niki wau wonten pamundutan apa Nggih. Mas Dalang? Aku malah wis krungu mau enek sing ngersake cape gunung ning cengkoke Madura. Medunten tak iya. Nggih, ya mangke jenengan sing ngartekne nggih Pak De. Ngarteke. Nggih, ngangge puisi. Ngisi-nisine Dagelan tak iki kudu ikuti. multi talent, ora mung iso ndagel tok. Kowe iki tak tutke nanti ora iso. Wah, aku ngamplah ngetutke kowe. Aku tak melu kae lho. Wong wong ngerti wong sing kleru nggih nika. Lah, apa? Wong ngerti wong ra iso kok ditutke. Ayo. Nggih. Meduronan, Mbak. Inje. Madun. Niku saking sinten wau Mas Dalang? Dari Pak Arif Galang kalian Mas Madi. Pak Arif Galang. Sungguh bekti kula Pak Dalang. Pak Arif. Pak Arif maksudnya. Pak Galang. Oh, Pak Galang. Heeh. Ya, Tak mangga. kira Pak Dalang. Kayak apa coba?
saben bengi. Wis. Ngarep nyanyi kok arep tuwa. Ya ngene iki ora nek kedemok. Antemu kok. Sa Kira-kira kowe engko arep menggok ngewo apa nengen kok rating ngene iki. Ya ngene iki. Wong wedok ki serba menangan kok. Aja kan. Ratinge ngiwo menggoke ya nengen kok, Mas. Kira-kira arep menggok ning endi kowe? Lek Win. Nggih, Mas. Yusuf. Lek Win. Dawuh. Yo neng polsek kowe yo. Ngapa, Mas? Tak makan. Metul dengkule. Sabar aku iki butuh tempat yang luas. Oh, iya menyang Mas. Sing jembir. Saben malam sayang. diartekke. Nyelok aku, Adik. Ora. Sampeyan Mbah Buyo tok arep diceluk sayang. Mau jare arek ngartekke. Oh nggih. Artek nih. Dengan ekspresi. Saben bengi nyawang konang Apa kuwi? Lah kuwi Deklamasi apa apa? mengartikan. Oh ngono. mengartikan. Saben bengi nyawang konang sayang. Oh, Bahasa Indonesia Pak De, bahasa Jawa. Bahasa Indonesia ki angel e. Wis pokoke aja nganti Ya wis ngisi-ngisi. ora apa-apa, tapi dengan ekspresi kudune. Bahasa Indonesia ki angel kok. Aku karo kamu, aku karo saya we beda kok. Bedane? Betane. Aku adalah seorang gareng. Nggih. Profesi saya adalah gareng, anak saya 3 ki nek aku. Nek saya. Lah karepmu kowe iki sapa karepmu? Aku gak urusan. Aku ngurusi uripku dhewe wae keter kok ngurusi uripe wong. Ki ora gelem kalah iki. Iya. Emoh. Ayo di pistol ke Mon memajang. Aku ndak samar baik kang gerar suara datang ini. Kowe rodok ro. Engko ngate mak cek terus dipentuk tus ngono. Kon keruk. Hah? Kon keruk. Kon keroki maksudnya apa? Karo. Iya. Dengan. Mon memajang. Kon keruk. Aku kok keri to malah. Janur kuning rati Piye artine? Artine. Memajang yo. Kok teko Pak Dalang iki lho. Memacang itu kese dipasang, disawang ngono lho. Nggih kula mung pura-pura tekok, Pak. Kalau terlihat seperti janur kuning. Radi. Raden. Radinnya apa, Nduk? Cahayu lan cah bagus. Oh, Raden iki cahayu lan cah bagus. Dadi putrane jenengan ki jenenge Raden to, Kak? Raden. Heeh. Ning ora ayu. ora bagus. Bagus. Iya neng polsek ya. Mboten, Mas. Pistol. Kembang bayi madari Ayo apa? Bunga saja dari gunung. Hah? Cocok nek iki ketoke, Pak. Jan pinter basa Madura coba. Gosek.
Nek basane Jawa iki kembang bae weton. Heeh. Heeh to? Nggih. Weton ki saka gunung. Ya bener, wis terus nang kono. Aku iki pelajaran ki menguasai lho Mas. Aja nyepelekke. Kok mung bahasa Indonesia, kok Iya. mung IPA, tak pangan, IPS tak pangan, IP ku dhewe tak pangan. Weh, ibarat dalam maut iki. IP prestasi anu. IP nilai kuliah ki lho Mas. Aja ngajari elek to. Entuk bahan kok kandakne Mbak Yu. Iya. Apa serena Wah iya, Ngapa? pas kecing-kecinge. Apa ya? bareng Apa ya? Snack selalu Kok snack iki lho? Snack ki maksude piye? pacitan ki apa? Pacitan ki ora snack. Ya snack. Ha iya snack. Zaman saiki kok pacitan, snack. snack. Snack selalu jenang. Snacknya selalu jenang. Snacknya selalu jenang. Oh, Iya. begitu. Iyalah, masa begino? Iya. Panas. Wis dawane ngono iki. Ilate ceweng. Cawang kok ceweng. Cawang. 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 Lah, napa bedane Pak De? Nek ilate cawang karo ilate siji. Dadi enek stoke swara lho. Dadi ini iso dawa ngono kuwi. Iki nek suarane tetep landung, putrane Pak Sun Gondrong. Iki kabare laire jemuah. Jemuah. Ning ngedene wis kawit Senin kok dadi lair. Dadi ini suarane landung banget. Panas. Iya. Ojan lengaling sayang. Panas hujan berlindung caping. Gunung alias laken on the mountain. Laken Bahasa Inggris iki bahasa Inggris. caping. Iki pinter loh iki. Caping gunung. Smart Kowe iki. iki marahin untuk SD Impres nggon pojokan itu sangel. Caping. Laken ki caping. Caping iki laken Topi. kopi. Mountain kuwi gunung. Gunung. Jadi topi gunung ti tegese caping gunung. Laken on the mountain. Jan dagelan intelektual. In kuwi mlebu, telek kuwi mambu. Ora usah dijabarke nek wis dong aku. Telek. Kok ya. Make bineka laben Ayo. Bisa ya? Ayo. Make binek make kelaben lakek. nganggo benik di klabang lan liya-liyane ngono to maksudnya. Napa to Pak De? Kan Artine nadyan wadon. oh Sarta lanang, lakek Lakek niku ki lanang. lanang. oh lakek ki lanang. Nggih. Lah napa benten artine? Oh lakek ki Lakek lanang. lanang. Nek lakek Lakek ki lanang. nggih, nek bineki niku medoki. Di Nek bineki niku kan medoki. bingeki. Nggih, Kuwi nek medoki. nek Medoki. nglakeki berarti nglanangi. Oh nek lanang iki nglakek. Nggih, jenengan niku kan lakek.
Sesuk wedhusmu gawa ning nggonku. Ngapa? Ben nglakeki wedhusku ya. Iya. Kok aneh-aneh to lek Win. Ngelak. Wong jenenge Madura kok ya. Lah, Lah nggih. iya, jenenge Desa Mawacara. Negara Mawatata. Lah, berarti Ngono kudu kuwi. saling menghargai nggih, Tur Pak. biasane pengulangan kata. Iya. Nah, Nggih. sate dadi sate. Oh. Ah, iya. Mula ning Madura kono ora enek sekolahan TK ki ora enek. Lah Lah, napa sebab ngene? Eneke KTK. Oh iya. Wah, elok iki. Gak enek. TK anu ora enek kono. Ora ono. Eneke KTK. KTK. Terus DSD nih ya. Piye kok malah kencan karo ngono ki piye? Ketoke reoni ya. Lah, iya. Ketoke reoni. Piye? Lho, ya ta. Lho. oh, salting ta. Arep lakek ya ta. Nah, iya. Si. Lah, niki kanca kula nggih ancene lakek. Oh lah iya. Oh ya lah ya. Nggih, nek ten kampus nggih nglakeki niku. Oh. Sing dilakeki lakek ya. Nggih, kalih kula barang kok biasane. Oh, pepe. Wah. Inu maneh. Ini udu yangku ya, iki kancaku akrab. Kanca plek. Kanca plek niki Saking sangkatan. akrabe dadi plek-plek-plek. Wis ganti Pak nggo golek pangan ya, Lek ya. ganti banyoli dhewe. Lah ae. iya. Piye? Masuk, Mas. Masuk cocok. Ya. Nadane iki beda, Mas. Beda. Sampeyan rasah kemayu. Oh. Akeh dewek kan. Inu menason barase barase Lem. Jadi ben kenal khasanah budaya daerah Iya. yang lain. Iya. Iki mau sing ditembangke gendok anting kuwi saka Madura ben paham. Iki Oke. kok Banyuwangine yo hebat. Wah, ora mung Banyuwangi, Trenggalek, Tulungagung, Kediri ya apik kok. Jadi niki nganu langsung jaipong mawon. Oh ngaten. Oh langsung ngeten iku Pak Mas Dalang. Garape ngeten iku. Tapi nek arep digarap Jawa sik mboten napa-napa nggih. Lah kula nderek Pak. Ben pengendangnya ya nyambut gawe. Oh nggih, pengendangnya soalnya nyambi ndagel niku kan. Niku wau wis nganggo brengos padha kula kabeh kok niku wau. Mirip ya sak apa-apane. Mengkari anu nuwun sewu, talingane jenengan mangkei laker ukur 18. Iya. Iya. Malah apik pelek becak kurang gede wong. Wis nek teng Semarang nih. Ya, ga. Joget lho Pak De. Ya, iya. Iya iya, mosok yasinan. Ya. Ke zaman berjalan boleh genang apa terang lagi bilin romate mun sarento
Ya. Ambekan sih. Mesake lho Mas Kendang ki lho ndeloken Pak Garing wis ngep-ngepen. Ora masalah lek tempo semene iso tak sambi saisah. Halah. Weh. Sepit semene lho iso tak sambi angop. Wah, nantang. Sepit sakmene iki. Cepet ke mani? Ora masalah ayo. Oke. Ayo, cuma pakai sa. Full Sing speed. kesel aku apa awakmu? Oke. Oh ya. Yo. Ayo, Suster bisa. Mesake lho, mesake. Tulungi. Lho, iki lho. Pak De. Menang wong lanang kok. Menang. Kasihate karo lanang tetep. Alon-alon. Ah, ya ampun. Piye? Luar biasa ki pengendange gila nang kekuatane jan luar biasa aku ora iso ngimbangi. Ya lagi iki lho. Ana pesinden sing ngakoni kekuatane tukang kendang. Ya lagi iki. Teruji dan terasah iki luar biasa sekali. Terus gini. Coba nek sing kempul sing kaya ngene iki. Prayoge semaput. Lah iso kae mau kempule nututi guk. Inje sampun, Pak De, Mas Dalang. Tiba-tiba.